kudu sabar banjur kudu pirang taun meneh nggonku ngenteni lelakon iki. Mula Kang Sangga kuwi Biyung, upama aku ora kelakon mangan daginge wong Sukerta, ya ki para Pandhawa golekno kira-kira sapa ingkang pantes minangka dadi cadhong panganing Bathara Kala. Kowe tak kandhani ya kula. Biyung Durga piye? Setemene mateni para Pandhawa kuwi ora angel. Yen to ibu lan sira kula bisa nyingkirake marang para Panakawan. Iya, pancen mengkono. Nanging nadyan mung wujuding Panakawan wadene uga ora kena disangga enteng ternyatane luput senjata tawa tegese ora iso dikrenah cintrakan sarta patine. Jaran Panakawan nala Gareng Petra Bagong Semar kuwi tansah nyawiji dadi siji minangka dadi kekuatan sing ora bisa dikalahke dening apa wae. Mangka dina samengko iki setemene Panakawan nedeng gotang Bathara Kala.